Alah, ucul neh. Ya ampun, lambene iki ora mangep. Oke teman-teman, jadi hari ini kita perbaiki barongan bajang. Lah iki kan enek barongan bajang teman-teman. Cuman kicik gundulan kayak ngene iki. Lah iki ensele bosok pisan teman-teman. Rene iki ora nggawa ensel to. Bareng tak cepi ensel tibake bolongane bomot. Bolongane iki sak sisih begini teman-teman. Jadi bolongannya ora kenceng ini, malah koyok ngene iki. Lah ngene koyok longsor. Kita coba pasang dulu ya teman-teman. Ada ensel yang 5 mili, terus ini ensel 3 mili teman-teman. Kita coba yang 5 mili dulu. Oh, uangnya ben ngerti teman-teman. Oh, iki lho tiba enselnya kayak gini. Nah, ini yang 5 mili kita pasang di sini dulu. Nah, ini teman-teman, jadi bolongannya seperti ini. Nah, ini loh. Bisa dilihat sendiri bolongannya siji munggah ngene. Iki nek pomo tak jajal tak tekuk gini bisa teman-teman, cuman tekuk kene iki ya to. Pas tekuk kene iki gak iso mendelep, gak iso nyantol. Nah ini nabrak teman-teman, soalnya sing kene iki munggah dhuwur koyo ngene iki. Sing kene iki wis pas jane lah iki nek ditekuk, tapi sing kene iki agak seret ya teman-teman. Lah iki akhirnya blenggang ngene iki. Nah iki. Sing kene seret, sing kene blenggang. Ini bekas tabrakan ensel iki teman-teman. Lah tak peksa njelalah mak browok nabrak iki apa sampingnya iki teman-teman. Lah iki. Jadi bukan yang bolongane kene tapi ning sampingnya kene. Kita dempol ya teman-teman. Kita tutup untuk bolongan ensel iki, kita bor lagi. Jadi ensel ora tak pakein yang 5 mili tapi tak pakein yang 3 mili aja teman-teman, ben ora gedean. Soalnya barongane iki ukuran 21 cuman kecil teman-teman. Tor iki kan bekas, iki kayune kan lawas, ora kayu-kayu teles ngono kae bukan teman-teman. Iki kayune garing sering, jadi ini wenteng. Makanya kita pakai yang 3 mili ya wis kuat teman-teman. Soalnya cuwili barungan ini sak mene iki lho, iki lho. Ukuran 21 tapi kecil ya teman-teman. Kita dempol pakai serbuk kayu teman-teman. Ngene wis kuat, jadi serbuk kayu sama lem gini wis kuat teman-teman iki. Soyo suwi antar duduke aku Wah, lem ke barang.
ora tak tutup teman-teman, lah kok malah nyure dempule ora gelem ning jerone, jadi malah metu mengisor ngene. Lali teman-teman ora tak tutup di tangan ini, jadilah tangannya melok kelet lah tenan to, urungnya mingkem aja tuh, jadi tangannya melok nek lem teman-teman. Bar di dempol biasanya tak kateri kayak gini teman-teman, ki ben alus, ben ora gonjal-gonjal nek tangan utawa pas didemek ya. Kita bor dulu teman-teman, jadi kan ngebornya langsung gawe ansal iki. Lah iki pakai ansal yang 3 mili stainless ya teman-teman. Terus kita bikin iki apa nek ngarani lincip-lincip ning kene, ben penak nek ngebor ben langsung mancep ya teman. Dilincip kayak ngene lagi loh, kayak obeng plus teman-teman. Lagi ada ringgi seperti ini, ringgi apa guys, pokok iki lah lagi loh. Kita tali dulu teman-teman lagi ya tuh, ben lambene iki ora mangap mingkem teman-teman. Jadi nek mangap mingkem malah nyokot pergelangan tangan nih gitu lagi. Jadi taleni sik maksudnya ben ora mes-lamese untuk lambene. Oke, aman wisan teman-teman. Pasang set nih, koyo dawan iki. Barongan ukuran 21 tapi apa? Ansal iki 30 cm gitu. Jadi ansale 30 cm.
panas sak demek teman-teman. Tak potong esek teman-teman, jadi kayak kedawan wis sakmene dawane. Lah iki lho panjang banget kayak ngene. Iku nek nyogrok wonge malah mlebu rumah sakit. Panas. Tak kira wis adem teman-teman. Lelah panas ya. Latur tak pasang. Untuk kenene iki juru teman-teman. Lah iki. Jadi ngono nek masang pelisan iki rondok diunggah ning ngene. Lah iki lho. Iki jeru banget. Jadi rondok diunggah ning ngene. Gini. Pok-pokane iki. Pas masang ki jadi langsung bareng gini teman-teman. Lah iki sing siji paku, sing siji yo kepaku ngene pucukane iki. Jadi engko ben ora gonjeng utawa mencele sak sisih. Mendunge poweteng jadi nek kadang cepet-cepet iki udanan teman-teman. Jadi harus cepat kilat.
sisik depane pakai 5 lah iki. Jiro Lupatmo saya biasanya tak engkok dulu kayak ngene iki teman-teman lagi ben ketok nimbul utawa blengkung-blengkung ngono kae teman-teman nek digawe main ora ketok rondok kenceng ngene kan rondok blengkung ngene kaya 3 dimensi ya mbuh 3 dimensi mbuh 8 dimensi yang penting tak engkok dhisik teman-teman wis iki lah iki tak engkok kaya ngene. Wandel kok ngene abot teman-teman jadi nek kau wandel ngene iki dingkok ngene iki ora kena kadang keringetku drodos jadi iki mau mari udan teman-teman makan tak tinggal leren sik ndak iki soalnya mau mendung ini siang hari wis mau mendung kayak ngene jadi nek sore mesti udan teman-teman. Selesan belum dipasang teman-teman niki mangeleran Bismillahirrahmanirrahim. Angel emang tuh iki.
4. Masih 4 teman-teman, kurang nih. Kurang 1 lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Kadang saya lali teman-teman, ini loro tak pasang sing nomor loro iki tak pasang ning nomor 3, jadi kan iki 3 sub.
pakai sisi 16 ya teman-teman. Jadi nomor 1 nih 5, nomor 2 nih 6, terus nomor 3 nih 5 teman-teman. Jadi pas 16. Jadi nggone stan iki lho teman-teman. Lah stan jamang ki nipis banget iki wis ra kebagian nggon iki teman-teman lagi. Jadi nek ngene-ngene iki kudu pinter-pintere nek masang. Soalnya iki apa nek ngaran iki sempit banget teman-teman. Iki lho. Segini. Kayak paling ora sampai 2 cm iki. 1,5 cm lah. Wandek teman-teman, kene karo kene iki mendek. Kita pasang sumpingnya dulu. Sumping apa? Kuping teman-teman. Ya kupingnya. Jadi saya nek masang kuping selalu di depan teman-teman, soalnya kan nek sumpingan ben ketok kayak kuping ini tenan. Tapi biasanya yang beri juga teman-teman, tergantung request atau request wongnya kok. Tapi nek gak request tak pasang di depan teman. Sak sisih ngono. Miring teman-teman, kurang mengguri sedikit atau kurang mundur, ini lepas emang kayak ini lepas.
Untuk jamangnya iki ana blengkere teman-teman. Jadi iki gawane bocahe. Lagi ada blengkere 2. Ini pakai stainless juga, terus kena gambaran iki barang. Koyoke arep udan tenan. Harus cepat teman-teman iki. Jret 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 jret. Wah, tanpa baba, itu tanpa ngenceng-ngencengan langsung kenceng teman-teman. Tak paku dari belakang dulu, langsung kenceng. Wah ya, jan ahli ya tuh, ahli tenan iki. Nomor gopo lagi? Ngalah, colneh. Ya ampun, kan. Sik balenan teman-teman. Tak ancer-ancer. Ini paling mah koyo tak gendep nopangnya. 1, 2, 3. Ya kenceng tenan. Jadi langsung mak trep kencengnya tuh. Yo curung teman-teman. Jadi pinggirnya belum tak paku sitok tengah iki. Udah gini tok. Tengah iki ancer-ancer. Seperti biasa teman-teman. Jadi untuk apa cantolane blengker atau kawate blengker tak tekuk seperti ini. Nah, ini. Jadi ini satu paku panjangnya segini panjangnya lah iki. Terus tak buang pentolane iki tak tekuk jadi 2. Nah ini
ben penak nek nyantolno tret tor rapi ya teman-teman, ora enek bendol-bendole koyo ngene iki. Di bagian sini ada yang nabrak teman-teman, jadi terpaksa harus kita lepas dan kita grendo lagi teman-teman. Soalnya nek ora digrendo ki ora iso mangape, gak iso los ngono teman-teman. Lagi kan mangape gur sedikit ngene. Lah iki lah iki ada tandane seperti ini teman-teman. Iki toro nek nabrak iki, nabrak kancane. Maksudnya nabrak kancane, nabrak dhuwure iki lho teman-teman. Jadi dhuwur karo ngisor ki tabrakan. Jadi makane mangape ora iso losdol. Kita coba pasang lagi teman-teman. Menawa nek dipanggah bisa diganti. Bae sik nyantol teman-teman. Jadi bagian belakang iki sik nyantol iki. Sampai borku cek ngene ya to. Jadi bore masih nyantol kayak gini.
kadung tak cepi lho kok ilate lali teman-teman. Jancukane. Malah bongkar nah, kita bongkar lagi teman-teman. Kita bor gitu. Jatuh ora ilat-ilatane to, malah ra iso ngrasakno soto iki nggo. Ora iso mangan rawon. Kita pasang dulu untuk ilate teman-teman. Soalnya nek rena ilate engko barongane sepo, gak iso ngrasakno sego teman-teman. Oke teman-teman, jadi barongane sudah jadi. Nah iki rambutnya iki nggawa dhewe, terus simbar iki yo nggawa dhewe teman-teman. Saya cuman masang asine ora pas tapi tak pas-pasno. Lagi asine ada yang kurang di belakang sini. Cuman yo pantes lah. Masuk kurang tapi gak apa-apa teman-teman. Soalnya yo wis pas lah iki. Tak sumpel-sumpelno koyo ngene. Tapi yang mending ke panggang memingek itu. Terus untuk idepe iya tak gawekno tutup barang. Lah iki juga ada idepe barang. Itu tutupe pakai kulit ya teman-teman iki. Cuman untuk cete tak balik seperti ini. Jadi masih tak jajal ning jaba teman-teman, bukan ning jero. Biasanya kan ning jero kene to, lah iki ning kene. Tapi iki tak jajal ning jaba koyo ngene iki.